aku timbangane nyekeli siji iki ketoke kok piye tak bedheki nek iso ki pen sisan. Oke. Piye sampeyan timbang nyekel siji. Ketoke kok kaya ora. Nggih, kurang penak lah. Wong niki kula bedheke nek Mbak Eka keteget saged jawab kersane dipek mawon mboten apa. Monggo mboten. Oke, ayo. Anu 4 tambah 4 berapa? 8. Lho, kok gampang men ya? Lah iya. Piye to kuwi? Komet iki goblok. Ature ngeten lho, kita tidak boleh menyulitkan orang lain. Kita yen saya Mas Bayu, kula jelasne. Wong nek maringi bedhekan, kuwi kudu sing angel. Engko nek susah awake dhewe nyusahno wong. Iya ora? Maksudnya iki kowe iki nyengkeki umpama. Bedhekan sing angel. Ya umpama. Umpama iki contoh berarti. Contone iki nggih. Kewan sik to dirembuk sik iki metu apa ora? Nah, siji dicekeli. Ngene, kok iki metu ora lho. Anggitku iki tak mbeno kok guri-guri langsung malah. Kowe kok jek perhitungan to, Tuh? Lah piye sesuk bayar BRI barang kok iso omonganmu ki kok. Oh iya, tenan kok iso. Piye? Arep bedhekan apa? Kewan apa? Cilik mlaku ning gremet rupane abang. Mripate melorok. Semut. Loh, semut. wah, alah telek. Waduh aku ya gampang tuh. Rupane abang sok nyokot bareng. Ya sok nyokot. Semut bener berarti. Betul iki, Met. Bener. Yes. Sing rada angel sithik no Met gak duwe iki bedhe-bedhekan elek-elekan. Kadung ilang 200 ya kena sisan sing 100. Ya ora nek iki iso bedhekan sing paling sulit. Oh lho. Oh ya wis. Ora apa-apa. Apa? Manuk nyuwun sewu nggih, urusane manuk. Manuk sing miber. Manuk sing. Manuk miber ngulon. Iya. Kira-kira sirahe madhep ning ndi? Ya madhep ngulon mestine. Miber ngulon to, madhep ngulon. Betul terus sih sampean, kok pinter Iya sampean. to. Ayo kok yo ngono kok yo dadi persulit. Manuk apa sing ndas tok? Apa? Jawab, Mbak, jawab itu hadiah loh. Apa? Hadiah. Manuk apa? Saya jawab riyen, Mas. Jawab riyen. Ribet apa? Angribet, Lobet. lobet. Terkuku. Salah. Gentilan. Salah. Garuda. Salah. Garuda menek gentilan. Salah. Salah. Tekek. Tekek. Tengkek. Salah. Cendet. Salah. Labet. Elah. Merpati. Intae sopan iki. Banyak. Salah. Apa manuk ndas tok? Manuk kok ndas. Apa pertanyaanku mau? Manuk apa sing ndas tok? Manuk tugel. Kuwi apa ora hati-hati sih. Lho, manuk iki kena apa kare ndas tok? Iya. Wis rasa angel-angel. Kok ya kok manuke mabur terus nablak ndase dhewe ngono ya. Bedel. Tel ngono ora apa salah. Mas Dodo, Mas Komet. Nggih, Iki aku tak nyuntulung karo adikku wedok iki. Oh, Sing presiden anu iki. Oh. Pilek iki nggih. Niki nggih putra daerah. Ayo mriki. Saking Dok, mriki, gayang Dok. iki. Mriki, Dok. Ayo, mentara. Terus. Kene, Dok. Menika Dek Jenita. Sapa, Nduk? Jenenge sapa, Nduk? Nami kula Jenita. Kelas piro? Kelas 6 SD. 6 SD. Kelas 6 SD Coba sampe. sik. Jenita jejer karo Mbak Ika. Jejer sik. Mbak Ika. Mas Dodo. Dalem, Mas. Jenita mau kelas piro? Kelas 6 SD, Pak. Nek niki Mbak Eka nggih. Nggih. Tasih sekolah napa penan? Nggih wong daftar PAUD sesuk. Ora sekolahmu ki wis lulus apa urung? Nggih pun kok bola-bali njur dipadak karo cah SD terus lho. Usia berapa, Nduk? Usia 11 tahun. Nek sampean usia berapa, Mbak? Menika sampun 27, Mas. Ketoke modote kleru, Met. Urusi, Met. Modote kleru kuwi. Kowe pajeke mati berang tahun. Mau kendaraan bermotor benar. Jane dak motor tapi kok pajeke mati perang tahun kok. Ora pati iso kan.